Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi awfa likulli amalin jaza. In khairan fa khairun wa in syarran fa syarrun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa zuriyatihi wa ahli baitihi at-tahirin ajma'in amma ba'd. Para kiai, ibu nyai, bapak ibu, jamaah pengajian Ahad pagi, segenap pengurus takmir Masjid Al-Falah ingkang kula hormati Mbah Yai Khazin, Mbah Yai Fahim, Mas Imam sedaya kemawon ingkang kula hormati, kanca-kanca YouTuber ingkang kula hormati. Pagi ini Allah milih kita, ngersakaken kita, nakdir kita saged hadir di tempat mulia dalam rangka ibadah mulia juga dengan niatan mulia. Mugi-mugi kemuliaan ingkang kita lampahi beto maslahah hasanah, beto kesainan fiddin wa dunya wal akhirah. Sholawat ma'asalam mugi tansah kunjuk wonten ing ngarsa dalem Rasulullah. Rasulullah sampun mulang kita, bimbing kita, paring contoh dhateng kita supados langkah hidup kita barokah. Selamat donya ugi selamat wonten akhirat. Untuk kali yang kesekian nampi amanah kapure sowan sekedik nambahin jangkepi genepi rutinitas panjenengan pengaosan Ahad pagi. Alhamdulillah sampun dibuka kanthi waosan tahlil. Kula karo panjenengan niku kagungan paket ibadah, paket zikir sing namine tahlil. Tahlil niku kanggene kula karo panjenengan kadang-kadang yo mergo hubungan niki karo alam gaib, kadang-kadang awake dhewe iki karo tahlil iki yo jek kaya piye ngono. Padha karo jenengan diomongi pentinge ban. Ban niki penting, ngoten niku ya mek mosok. Lagi dong ki lek enek banjir. Lek enek banjir bandang ki jenengan duwe ban sitok. Dijoli mobil anyar oleh napa mboten? Oleh napa mboten? Ning kene iki enek banjir bandang ki jenengan duwe ban. Kuwi cara dijoli mobil jenengan oleh napa mboten? Mboten oleh, dadi pentinge ban dong ki lek wis banjir. Nggih napa nggih? Lek rung banjir iki nek nglumpukne ban mbok gawe yo. Dijak ngomongne tahlil ngono ku yo walah, urung dong. Ku lek wis awake dhewe MA, TIT baru dong. Ten lho. Lho nggih tahlil niku masyaallah wong ning alam barzah ki lek ditahlil seweneng lho. Sampai sering kula critakne jenengan enek mbok rondo niku wedok. Niku duwe anak, jek umur 7 tahun diterne nang MI utawa nang TPQ karo ibuke. Teko TPQ karo gurune dikon ngonekne kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Akhirnya si bocah ki nerokne Bismillahirrahmanirrahim. Roh bocah yatim umur 7 tahun ngonekne kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Allah niku langsung nimbali malaikat Jibril. Jibril dalam Gusti rene, nggih Gusti enten dawuh, awakmu ning alam barzah. Ning alam kubur. Omong ana malaikat sing tukang nyiksa ning alam kubur, omong ana ya, kongkon leren lek nyiksa bapake bocah sing ngonekne kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Lho enten apa Gusti? Aku gak penak dadi pangeran. Lek enek bapak duwe anak, lah kok anak iki ngarani aku, lek aku ki maha pengasih lagi maha penyayang.
Bismillahirrahmanirrahim niku maknane dengan nama besar Allah yang Maha Pengasih lagi Maha. Anake ki lho ngarani aku, lek aku ki Maha Pengasih, Maha Penyayang. Apa aku penak lek arep nyiksa bapake? Dadi enten tiyang teng alam barzah dilereni siksane niku mergo si anak niku ngolekne kalimat bismillahirrahmanirrahim. Krana Allah wis dinyono, lek Allah ki Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Padha karo ngeten lho, Bu. Pak Imam niku teng pagu kondang, lek diutangi penaan. Kowe utang ngene Pak Imam, mesti diwehi. Pak Imam ki lek diutangi ki penaan. Gek wis kondang sak pagu. Ngono ki lek enek wong golek utangan ngene Pak Imam, arep orang ngutangi kan gak penak. Mergo wis kadung kondang lek diutangi penak. Ngoten lho. Padha karo kula wis kondang, kowe ngundang ngaji Pak Lukman ra tau gelem disangoni. Gek wis kondang lek Pak Lukman lek disangoni ora gelem. Lho ngono iki kula lek ngaji disangoni kan yo ora gelem, mergo wis kadung kondang Pak Lukman lek disangoni ora. Ya untunge aku kok gelem. Jadi jenengan iso mbayang nih clear ngonekne kalimat bismillahirrahmanirrahim. Wong tuane ning alam barzah dilereni siksane. Adek wong pagu ki gak enek sing kirim bismillah ki gak enek. Khususon khosoh bapak ibuku bismillahirrahmanirrahim. Mboten enten minimal suratul Lho lek bismillah wis kaya ngono ndahne ya suratul Fatihah. Lek suratul Fatihah kaya ngono ndahne ya lek tahlilan. Mergo tahlilan luwih komplit timbang Fatihah, Fatihah luwih komplit timbang bismillah. Lho lek ngono tahlil niku del-del, Pak. Aja sampe enek wong muni tahlilan apa teko, tahlilan apa enek manfaate, masyaallah. Ibnul Qayyim niku kagungan kitab namine Ar-Ruh. Ibnul Qayyim niku seorang ulama sing digegondelan wong Wahabi. Wong Wahabi niku wong sing gak gelem tahlilan, gak gelem mulutan, gak gelem rejepan, gak gelem ziarah kubur. Niku gondelane sering Ibnul Qayyim. Lah kula duwe kitab namine Ar-Ruh. Kula waca teng mriku ana redaksi yang istimewa. Ibnul Qayyim dawuh, wa qad yang qati'u anhul azab bidu'ain aw sadaqatin aw istighfarin aw sabihatin aw qiraatin tasilu ilaih. Uang ning alam kubur kuwi iso dindek siksane, dilereni siksane. Keluarga kula karo panjenengan ning alam kubur iso dilereni siksane. Niku lek dawuh Ibnu Qayyim siji kok dongane. Utawa kok slameti, kok sedakoi, utawa kok jaluk ning ngapura. Utawa lek durung kaji amanahno kaji. Utawa kok wacane Quran utawa zikir sing ganjarane kok kirim ning ngene sing wis mati. Lah didongakne, disedakoi, dijaluk ning ngapura, diwacane ayat Quran karo zikir, kuwi lek ning pagu jenenge tahlilan iki kan didongakne ta? Wau Gus Fahim donga napa mboten? Sama nek ning omah kan tahlilan niku lho malam Jumat, tahlilan niku nek dongane ta. Au bisa dakoten tahlilan iki yang apa ya? Tahlilan enek niange apa ya? Lah kuwi enek rotine barang kuwi. Iki bisa dakoten jenenge. Kuwi mau rotine nggawa dhewe apa kok kene niku? Keng mriki. Sampeyan ra nggawa? Blas. Ya Allah, nak nggawa. Au bisa dakoten utawa dislameti. Au istighfarin utawa dijaluk ning ngapura. Au qiraaten utawa diwacane ayat Quran wis. Wa diwacane kulhu falak binas. Ayat kursi akhir Al-Baqarah. Au utawa zikir la ilaha illallah. Kuwi wong ning alam kubur dilereni siksane. Mula sing sregep melu tahlil. Ngono lho, Bu, wong bismillah kaya ngono kok. Malah awake dhewe duwe tradisine jenenge kirim arwah. Enten apa mboten? Biasane arep Ramadan masjid musala ngene tahlil bersama enek kirim Lho. Apa enek dalile? Niku Ibnul Qayyim malih sing crita.
enek bocah gak tau nyodakoi wong tuane. Bahasane wong pagu enek bocah gak tau nyelameti wong tuane. Akhirnya ngimpi petuk bapake. Di dalam mimpinya si bocah niku diomongi karo bapake. Dadi enek bocah elit gak tau nyelameti wong tuane sing pun sedo. Dalu mimpi dipetuki bapake. Sering tak aturin jenengan bolak-balik jenengan ben paham, kok mimpi digawe dalil to? Ibnul Qayyim ki seneng kali nyeritakne mimpi, Pak. Ulama-ulama biyen iki kan senengane dawuhne mimpi to. Wong apik lek wis sedo iki kok di ngapura utawa ora iki enek sing liwat mimpi. Piye yu nasib awakmu, alhamdulillah aku ning alam kubur di ngapura karo Allah. Kathah to kitab-kitab nyeritakne redaksi ngoten. Mergo mati kirena loro, Bu, siji mati nyawane dijabut gak dibalikne, jenenge mati bablas. Enek tau wong mati bablas gak balik. Nomor loro enek wong mati nyawane dijabut tapi bar dibalikne, niku jenenge turu. Wong turu niku mati. Mula dongane tangi turu, alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin. Tak terjemah nih, alhamdulillah Gusti jenengan nguripi lho. Kula malih sakwise jenengan mateni kula. Dadi wong turu niku mati. Mula lek ngrungokne ngaji karo turu berarti wonge lek enek sing turu tulung sandinge ndang muni sing buanter iki dinepne apa diterusne. Mergo wonge turu, lek turu berarti mah mula lek sandingmu teklak-tekluk ndang diwacakne surat Yasin, mergo wonge arep mah. Aja turu. Aja turu. Aja turu. Lek turu berarti wonge Bu engko lek sandingmu turu ndang buanter lek mumbung innalillahi. Lah nalikane jenengan sare berarti sedo to. Wis jenengan iku lek sare wau mati to. Wis, lek sampean sare niku mati terus ngimpi petuk wong sing wis mati berarti wong loro gak padha matine to. Iya apa ora? Jenengan iki lek sare berarti mati. Lah bapak ibu jenengan ya pun sedo. Jenengan sare berarti mati, bapak ibuke ya wis sedo. Berarti wong loro kan padha matine. Lah lek jenengan mati terus ngimpi petuk sing wis mati iki jenenge sampean ketemu ning alam kematian. Ngono lho. Sampeyan iki lek mrimpekne wong tuane ning alam kubur seneng berarti ya seneng. Lek susah ya susah, tulung ndang dislameti. Syekh Ihsan niku ngoten niku dawuh. Syekh Ihsan Jampes. Kok nylameti, ngono lho. Berarti kono ki ya susah tenan, mergo sampean ngimpi. Ngimpi niku mati, petuk wong mati, berarti wong loro padha. Lah iki si bocah mimpi petuk bapake, "Le, kowe dadi anak aja pelit-pelit. Kowe ki lek mangan lawuhmu gerih apa pindang, lek nek kucing nang sandingmu. Pakakno gak ketang buntute, gak ketang sirahe. Niatono ganjarane kanggo aku le. Kuwi cilik kangge awakmu gedhe kangge bapak nang alam barzah. Cobi to. Jenengan iki lho dahar lawuh gerih. Ndase kok tugel, buntute kok tugel. Bismillahirrahmanirrahim Gusti, kula sedekahne kucing ganjarane kangge bapak ibu. Cilik kangge awake dhewe. Ning gedhe kangge sing ning alam barzah. Sampean iki urung tau pisan slametan beleh gerih ya urung tau kok. Urung tau to beleh gerih? Beleh pindang urung tau to? Lho lek ngono slametan ki enek dalile enek, Pak. Apa meneh jenengan nglebokne dhuwit iki lho, enek komplokan lagi ngene iki. Iki lho sing ijo ku lho, apa kuwi rupane? Pink, sing pink iki lho yu. Lah kuwi. Kuwi kok lebokne ning kono Gusti ganjarane kangge bapak ibu sing pun sedo. Cilik nilaine tapi besar kangge sing ning alam barzah. Mula enek sing ping mlaku kuwi isenono. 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 Enek sing dingklu, etok-etok turu ngene. Apa meneh jenengan kirim arwah. Duwite dilebokne amplop 10.000. Arwahe ditulis akeh 99.
Malaikat batin lek ngedom piye? Lho tapi 10.000 tukane gereh ya kenek to. Tapi lek didomong 99 ki lho Pak Priya mek dilati tok. Bu, selamatan nggih. Kirim arwah nggih. Sedekah nggih. Ganjarane dikanggekne sing pun sedo. Wong bolak-balik tak aturne, wong ning alam kubur lho ora sedo. Ning alam kubur iku lho jek urip, mula dikirim. Sama niki lek selamatan ngirim sing wis mati apa sing urip? Lah mati nyapa kok kirim? Berarti jek urip ning kono kuwi. Sampai nek ning sawah ngono kae ngirim, berarti bojomu ning sawah urip apa mati? Lah ya wong mati nyapa kok kirim ning sawah iki lho. Dadi sing ning alam kubur niku jek urip, padha karo sampean ngirim ning sawah, berarti sing dikirim mosok ning sawah mati dikirim. Berarti sing ning kono urip. Ngono lho mula dislamet. Lho, mula lek nyelameti aja diwatesi. Nyelameti mok 7 dina 40 nyatus pendak pisan pendak pindho 1000. Mulai wis muni 1000 wong pagu terus muni entek slametane. Bar 1000 terusno 1075. 1250. Mula ning pagu enek tradisi jenenge pengiling. Lek kiai jenenge khaul, Mbah Ridwan kuwi kiai, mula niki wau diniati khaul, mergo kiai. Dadi lek kiai khaul, lek sampeyan pengiling-eling, lek kiai khaul, lek awake dhewe pengiling. Sapa gak ngerti karo Mbah Ridwan, waliyun min auliya illah kekasih Allah khaul. Wau dalu kula sowan dateng Jampes, ngaos teng Jampes acara khaul. Khaul Mbah Yai Malik putrane Syekh Iksan, mergo kiai khaul. Lek wong biasa pengeling-eling, Pak Imam, MC kuwi sok lek mati pengeling-eling. Endi wong imo? Ngono lho, pengeling-eling. Lurah Pagu barang iya. Kayak Pak Lukman barang kisok pengeling-eling. Budil nggih tahlilan nggih. Mula lek arep pengajian dienekne tahlilan nggih. Wis kangge ndongakne wong-wong sing pun sedo. Terus enek sing takon mboten lho Pak Lukman tahlilan sak mono kuwi lho dikirimne wong sakmene kae bapak kula, bapak panjenengan, tiang sepah kula, tiang sepah jenengan, guru kula, guru panjenengan. Napa cukup? YouTube niki lho Bu, mek sitok sing nyoting. Engko wong sing di HP sak donya iki lho, eruh apa ora? Kebagian apa ora? Lampu iki kok iseni wong pira ya panggah ngono kuwi. Kuwi lho lampu kuwi lho. Diseni wong sitok ya padang ngono kuwi, wong loro ya padang ngono kuwi, wong telu ya padang ngono kuwi. Lah Fatihah iki koyo lampu iki lho kok iseni wong pira padange panggah. Hei. Kok enek apa cukup? Enek lho sing muni, "Buh, sing dikirim yo akeh men ge Fatihah mek sitok, Fatihah lampu lho." Lampu iki kok iseni wong sakmene kae iki sami ugi sami mawon silit babi dientup tawon. Bu, dil nggih. Wis. Kula badhe ngaturne setunggaling dawuh Kanjeng Nabi. Bertepatan kalih dalu menika, bertepatan saat menika senajan Senin niku tasik Rajab. Benjing niku tasik mlebet Rejeb. Lek sing sir poso monggo. Poso Rejeb. Bu, poso Rejeb sesuk awal bulan. Senin diniati karo Senin pisan. Awal bulan plus Senin, nggih. Poso lek saged. Lek sampean poso sunah enggak iso, lek pengin oleh ganjarane barokah poso Rejeb awal bulan, sampean masak sing akeh, sedekahno ngene sing poso. Nggih. Sapa sing nyodakoi wong poso, ganjarane padha karo sing Yuh, krana sampean uzur. Waduh, gek sesuk iki pas uzur. Kok yo awal bulan Rejeb kok milik karo ganjarane awal bulan. Lah tak masak sing enak,
sing akeh terus arep maghrib diterni gene sing poso. Yo luputku ngapuranen aku ki ra iso poso sunah. Iki aku masak enak ya yu sampean gawe buka. Aku ben oleh ganjarane poso Rejeb. Ya Allah tanggane. Alhamdulillah, matur nuwun yu tenan, tapi luputku ae iki mau aku ya ora poso. Oh alah kowe iki ya ora poso, aku ya ora yu, aku ya uzur. Lah iki aku masak akeh iki lho. Ayo ditereni ketua muslimat ranting pagu. Tak delok mau sore kok mlakune iki mlembung. Adik lambene kok ya garing, pre ya poso. Wong loro budal ning ketua muslimat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yo, eneng apa lho kok padha nggawa rantang ya Allah. Niki wau kan awal Rejeb, panjenengan ketua muslimat kan yo mesti poso. Ya Allah jenenge anggota muslimat kok beneh men padha nggawa rantang. Tapi sepurane ae iki mau aku ya ora. Lah iki aku masak kaya ngene iki lho. Ayo digongeni Pak Imam. Mendah lek ora poso, wong ya tukang nata pengajian. Kan ora pantes lek ora poso. Akhire wong telu budal, Pak Imam nyawang kon jero omah ke nyapo kok do rantang. Mbasa cedhek nyapo? Ayo, aku ya ora poso, nyapo kon. Tibane kabeh ra enek sing ombene teko. Monggo Gus. Untung urung tak gojlok. Kanjeng Nabi dawuh tertulis wonten kitab namine Wasiyatul Mustafa. Kanjeng Nabi memberi wasiat datang panjenenganipun Sayyidina Ali. Dawe Kanjeng Nabi ya Ali lis-Sa'id salasu alamah he Ali. Wong bejo ki tetengere telu. Angger menungso ki duwe tetenger telu, bejo donya, bejo akhirat. Kanjeng Nabi niku lek dawuh bejo, Pak. Nyapa Kanjeng Nabi gak dawuh bahagia? Kanjeng Nabi ki lek dawuh bejo, ora bahagia. Sapa pengen bahagia nang donya ora eneng, mergo bahagia ki ning swarga. Donya ki bolak-balik tak aturi jenengan, donya ki duduk panggenan bahagia. Mula Kanjeng Nabi redaksine lek dawuh bejo. Kanjeng Nabi gak tau dawuh bahagia, mergo donya ki duduk panggenan bahagia. Sampeyan ning donya golek bahagia ora petuk. Sampeyan aja golek barang sing ning donya ora enek, lelah. Donya ki duduk panggenan bahagia, donya ki panggenan masalah. Urung rabi masalah, wis rabi ra duwe anak, kakean anak, ra duwe duit, kakean duit, melu pengajian, ora melu pengajian. Donya ki panggenane masalah. Sampeyan eling-eling tenan iki. Mula enek Ba'dul ahadul hukama, seorang ahli hikmah dawuh. Salasun la buddha antastakira fi zihnik. Eneng perkara telu sing manusa gak iso menghindar ning donya. Napa niku sing pertama masalah? Sampeyan menghindar kok masalah ki ora iso, pancen donya panggenane masalah. Ayem ki ning swarga. Mergo ning swarga ki urip terus ora mati, sehat terus gak lara. Seneng terus gak tahu susah. Swarga niku lho panggenan ayem. Jenengan mulai hari ini kudu nata manah. Aku lek golek bahagia ora nemu. Aja ndongakne manten bahagia. Kanjeng Nabi lek ndongakne manten ora tahu bahagia tapi barokah. Lho. Rumah tangga ki sing penting barokah, Pak. Duduk bahagia. Barokah ki tambah apik. Sadurunge rabi gak salat, wis rabi salat. Sadurunge rabi gak jamaah, mbok wis rabi jamaah. Sadurunge rabi gak tau melu pengajian, mbok wis rabi melu pengajian. Niki jenenge barokah. Sadurunge rabi gak nutup aurat, mbok wis rabi nutup aurat. Niki barokah. Rumah tangga ki sing penting barokah.
Sadurunge rabi tukang tuku nomor, basa wis rabi bandar. Kuwi jenenge kowok. Dieling-eling niki. Aja golek bahagia, bahagia ki ning suar. Jadi donya ki dikapling sebagai tempat masalah, swarga ki dikapling karo Allah sebagai tempat bahagia. Lho nggih. Besok niku Pak, wong ning akhirat ning swarga. Niku elek-eleke duwe pembantu 300, Pak. Paling ndek-ndeke swarga. Niku tiap hari nyepaki jenengan 300 porsi makanan, sitoke gak enek sing padha. 300 minuman, sitoke ndak enek sing padha. Kuwi lho wong ning swarga. Pembantune 300. 300. Nek swarga kaya ngono kuwi, Pak. Lah ning swarga ki bahagia tenan. Lah awake dhewe ki sok ning swarga duwe bojo 73, Pak. Oh, sapa muni biyoh iki? Sing 72 widodari, sing siji garwane dhewe. Dadi bojo niku sampe teko swarga lek ndonga, aja kaken-kaken ninen-ninen, aja. Lek ndongane bojo sampe sampeyan harus sering matur, ya, muga-muga awake dhewe ora mek ning donya tok ya. Muga-muga awake dhewe dadi pasangan sejati sampai swargane Allah. Lho ngono lho sampeyan iki lek ndonga. Lho napa mboten cemburu? Ora ning cemburu ning swarga iki. Dadi wong lanang iki bojone 73, sing wedok ora cemburu. Kono batin apa kuat lho. Wong sedina niku teng swarga dawuh Kanjeng Nabi, awake dhewe kuat. Oh iya ping 100 kok. Ya lho ping 100 kuat. Nek sing batin bih mosok lho. Awake dhewe ki sok dhuwure 28 meter, Pak. Ning akhirat. Ombone ki 3 meter. Lah terus anune ki pirang meter, Pak. Kok muni apa kuat lho sampean. Dadi donya ki duduk panggenan bahagia, mula Kanjeng Nabi dawuh wong sing bejo. Urung rabi masalah. Wis rabi ya masalah. Urung rabi bingung jelek rabi ayem. Rabi tenan ayem. Sing wedok iki kenyiye. Sembarang jaluk tas tukane jilbab robani jaluk robina. Tas tukane lemari S1 pintu jaluk 2 pintu, tukane 2 pintu jaluk sing ndak enek pintune. Akhire rabi 10 sasi ki sing lanang kuru. Lah kok setahun malah. Ya wis ngene iki donya, Bu. Ora ndek anak bingung, basa ndek anak ayem. Nakale beras didol, gabah dol, jagung dol, cempe tas lahir ki ya dol. Wes ora ning kober gedang ngono ae, Cik. Urung tuwek ketok dol. Mumet duwe anak. Kon ngaji moh, kon sekolah moh, kon kuliah moh. Wes dina-dina mek glegeken. Mabuk. Ya sing ngene iki donya yo ora usah kaget. Mula urip ora usah gampang iri karo tanggamu sing sugih. Tanggamu sing sugih ki yo ndek masalah. Tanggamu sing kok sawang ketoke anteng, demi Allah dia lagi menyelesaikan masalahnya sendiri. Ora usah gampang iri. Aja gampang iri. Bojomu lho ben iso lemu. Rumah sangmu tanggamu sing tumpakane pajero wong ayem, kuwi wong mumet. Kuwi wong kemeng. Kowe lek enek tanggamu budal pengajian numpak pajero kelo wong kemeng liwat, Yo. Donya panggenane dieling-eling. Ceblok. Bu. Donya panggenane Kanjeng Nabi dawuh enek perkara 3, sapa sing kanggenan perkara 3 ki bejo donya bejo akhirat. Sing pertama sapa wong sing bejo donya bejo akhirat ning donya siji utun halalun. Wong sing ning pagu ki sing dipangan bendina barang halal.
Kok enek wong pagu ngati-ngati panganane, ora mangan kejaba sing halal, niku dawuh Kanjeng Nabi bakal bejo. Lho napa Kanjeng Nabi kok ndhawuhne panganan? Panganan itu pondasi kekuatan kula karo panjenengan. Awake dhewe iso beraktivitas, iso ibadah, niku disyariati karo jenenge panganan, niku dilantari karo panganan. Nah, uang ki lek sing dipangan halal, cenderung perbuatane halal. Uang ki lek dipangan haram, cenderung perbuatane ya Bu, jenengan nglebokne winih jagung nang bumi, engko tukule lak jagung. Tergantung sing jenengan lebokne. Kok lek sing dilebokne dhelé tukule ya, lek sing dilebokne gabah tukule ya pari. Ora eneng nandur pari tukul suketeki kejaba via valen iki gak enek. Angger nandur pari ya tukul wis. Wong ki lek sing dilebokne ning weteng ki barang haram, kok lak tukule haram. Engko lek sing dilebokne ki halal, engko tukule ya lho tenan, Pak. Mula Kanjeng Nabi pesen, pertama wong urip iku kudu dipetani tenan. Apa sing dilebokne ning weteng? Mendasar. Peda motor niku, Pak. Lek sampean iseni pertalet mlaku. Tapi lek kok campuri banyu. Kuwi kok mlaku tapi nyandet-nyandet. Dedet mati neh. Terus mlaku neh dedet mandek neh. Mergo kecampuran banyu. Mula nyapa awake dhewe iki jamaah kadang nyang, kadang ora. Kuwi pertalet kecampuran. Enek to? Wadung terus Quran ya Allah bar salat sak juz, sedina sewengi 5 juz, 6 dina pisan katam. Ngono ki lek kadung ilang ki 3 sasi gak maca, jus entek. Ganti jus apel, jus mangga. Kuwi mergo pertalet kecampuran. Wis to peda motor ki lek kok campuri pertalet karo banyu ora lek mlaku. Kok sing dilebokne ning weteng ki ya halal ya haram, kok abot nglakoni ibadah. Wis enek to wong kadung jamaah sruwegep azan pujian. Ngono ki bar ilang. Ngono ki judi ngono lho pertalet kecampuran banyu. Enek tuh sing akad pagi cok nyang cok ora barang ngono kuwi pertalet kecampuran. Kadang aurate ditutup, kadang dibuka, niku pertalet kecampuran. Awake dhewe iki gak iso istiqomah, mergo sing dipangan ki ya duduk barang istiqomah kuwi. Mula sing ati-ati. Lho peda motor kok isi pertama turbo. Poh, larang kuwi Pak, tapi ning mesin halus. Digas titiki melayu, mergo pertama turbo. Aja kaget lek enek wong urung azan, tukang azan cek ngonekne mik lho. Blung wayu ning masjid. Pancen pertama turbo digas titik melayu. Mergo sing dipangan halalan thayyiban, wis halal ate apik pertama tur. Pertalet kok kecampuran banyu. Apa meneh peda motormu kok campuri banyu, wis ndak mlaku wis. Ya apa ora? Nyapa to wong-wong ki enek sing gak tau ibadah sembrono karo panganane. Deling-eling. Deling-eling. Pertalet kecampuran. Aja kaget sampeyan enek wong kadang ibadah sregep moro ngono ilang. Ya kuwi mergo panganane iki lho dawuh Kanjeng Nabi. Lah enek panganan ki cara kualitas pertama turbo. Apa jenenge sego berkat? Wis. Ora eneng panganan sak alam donya iki sing ampuhe ngalani sego berkat, Pak. Mergo sego berkat ki halal, loro enek barokah doa. Wis. Wis golekno berkat anu panganan sing didongani sak liyane sego berkat. Awakmu marung ning rumah makan wong Solo kalau andinge stadion lho. Sampeyan tek 500.000 sing di warung lho ra kire ndongani kok. Lah awake dhewe iki duwe tradisi mulia jenenge slametan. Lah ning slametan kuwi enek berkate. Lah berkat itu istimewa saka tembung barokah. Barokah ki akeh apike. Mula wong pagu tak peseni aja nyembranakne sego wis. Sego berkat ki lek dipangan
Pak, dadi daging. Lho daging sing barokah. Munggah ning utek dadi utek sing cerdas. Lah hari ini sego berkat iki disembranakne. Sego berkat iki akeh sing gak kepangan. Mula kula sering kali matur, ada seorang ulama besar jenenge Mbah Yai Sirot. Anak iki kabeh dadi tokoh nasional. Salah satunya jenenge Profesor Dr. Kiai Haji Said Akil Sirot, Pak. Ketua Umum PBNU sadurunge sing saiki Gus Yahya niku Pak Said Akil Sirot. Sing saiki NU rame tok lho, Pak. Sing hari ini ada pertemuan Lirboyo niku. Ini kan nyikapi kepengurusan NU to. Mula bolak-balik tak aturne pancen PBNU gemberah ki mergo urung siap ditinggal Mbah Yai Said Akil Sirot, Pak. Mbah Yai Said Akil Sirot itu wong pinter tenan nih. Sekolah ning Mekah iki wong Indonesia jarang sing iso teng mriku Pak namine perguruan tinggi Ummul Qura. Niku lek wong pinter tenan gak iso, Pak. Salah satu putra Indonesia sing tamat ning kokono niku Mbah Yai Said Akil Sirot. Ge entuk kumlot, Pak. Wong pinter tenan. Pinter tenan. Mbah Yai Said Akil Sirot pinter tenan. Wis ning Lirboyo bareng tentang Ummul Qura. Anakku lagi poweng ning Ummul Qura. Enggak ada pinter ya enggak itu. Tenan. Lah Mbah Yai Said Akil Sirot ki putrane Mbah Yai Sirot. Mbah Yai Sirot iki putrane kabeh pinter-pinter ditakoni kali santrine Yai putra jenengan kok hebat-hebat napa resepe? Anu Kang santri anak-anakku ki sering tak kei mangan sego berkat. Lho kok ngoten Yai? Sego berkat ki ada dua kelebihan. Siji halal, dua ada barokah doa. Halal mergo sampean disedekoi, loro didongani. Kuwi lek munggah ning utek dadi utek sing cerdas. Lah sampean saiki sembrono karo sego berkat. Entuk berkat gak kepangan akhirnya dipakakne pitik. Mula sing pinter malih wis ayo kembali ning piwulange wong biyen, aja nyembranakne berkat. Bu, deling-eling ngomongan kula. Sampeyan iki tenan, lek tanggamu krungu sampeyan slametan, deling-eling, tulung lek adang disudo. Engko lek entuk berkat ben kepangan. Kadung disudo tibane gak di akhirnya nyor kemeh, nyor cangkeme. Loh, nuwun sewu Pak, wong biyen iki lek ndonga napa patek teteh. Wong biyen iki lho. Tapi nyapa ya kok mandi. Biyen iki cilikane awake dhewe nang wong lara Sariawan Togomen. Niku cangkeme didoni wong ngaun kebo iki selesai, Pak. Lho saiki entek larutan sak krat lho ora mari-mari ta. Biyen nek cah cilik nangis iki lek nyuwuk apa patek teteh. Maca bismillah ira teteh kok. Semilarakeman, semilarokeim. Ya kayumu, ya kayuku, ya kayumu, ya kayuku. Buh, cah cilik nangis meneng cep. Lah nyapa mergo wong biyen iki senengane mangan sego. Jenengan kelingan pora to tahun 80 bapak jenengan genduren sama urung turu lek bapake urung mulih genduren. Ya pora. Ndok sitok anake papat disigar dadi papat, kulupan ditum papat, sambel goreng ditum papat. Zaman cilikane awake dhewe gak ada kamus sego berkat gak entek. Sego berkat wis entek lho ya Allah, saking pengen ngalah barokah godhonge iki lho cik didilati. Ya pora. Mula wong biyen nek donga mandi, mergo Kanjeng Nabi dawuh, sahabat sinten niku Sa'ad bin Abi Waqqas. Le cara saiki. Sa'ad, nggih Kanjeng Nabi, kowe iki lek pengen dongamu mandi, pangananmu kudu halal. Sampeyan iki lek pengen dongane mandi, tulung panganane didelok tenan. Mula wong biyen ki dongane ra teteh, tapi lek donga mandi, mergo sing mlebu ning weteng ki lho barang saiki, arep donga wudu sik. Lek donga fasih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Qayyum ya Hayyu ya Qayyum. Cah cilik nangis malah njewerit to. Lah wong saiki sing dipangan rena-rena kadal bantal sampai as buntal saiki. Bu, sampeyan jangan berharap anak panjenengan solih-solihah lek panganane sing dilebokne nang anak panjenengan ora halal.
Panganane kudu halal. Halal. Sego dieling-eling niku. Istimewa sego berkat niku, Pak. Wis, Bu. Dieling-eling wong pagu, aja gampang ganti berkat. Berkat aja diganti. Saiki wong slametan 40-an nyatus sewon iki berkate barang tah. Iya apa ora? Mulih genduren isine lengok lentik. Gula, beras, kecap, ning kene enek. Berarti genku ketularan kene berarti. Kat biyen iki lek jenenge berkat ki barang mateng sama eling-eling. Loh, apa gak oleh aja iki direkam YouTube lho. Mulane tak kompliti pisan kuwi lek dipotong karo YouTuber kuwi. Niku YouTuber niku utawa kontainer. Tukang gawe konten jenenge kuwi kontainer niku. Niku sing marak niku kula kondang ya kuwi. Ngetut niku lho. Wau dalu ngaji teng Jampes ya miloke. Aku teko kene kok yo iya itu kuwi. Oh lho cok iya. Aku mari ngene ngaji neh loro tajikan iki. Lagi zuhur selesai. Enggak tak tuduhi kok ngetutne aku neh. Wong sing dijekne iki lho ya padha direkam neh. Aku mari ngaji ning kono ora tak omongi kok ngetutne aku. Lha niki jek loro niki Bu, mantu niki kula ngaji malih, terus mengke setengah 12 iki kula ditimbali nek kon ngaji malih. Dadi 3 iki engko 3 aku ngaji yo. Bayangno pira amplope kuwi. Amplop kula mboten remen Bu, tak gowaki amplope. Mboten kula ngaji ki ora golek amplop aku. Golek ridane pangeran peh kaya iya-iya. Jajal engko ora usah disangoni gelo apa ora wonge. Gelo paling sok menek ndang neh nyendak nyang. Piye yo gaya. Tekondi, Bu. Aja diganti. Ngono lho berkat ki panggahno mateng. Lho apa berkat entah gak oleh, ya tetep oleh wong jenenge sedekah ki karep kok kaya apa oleh pokok barang halal oleh. Tapi lek jenengan ngerubah entah niku berarti ngerubah tradisine wong biyen. Ngono lho maksud kula niku. Lho ngene lho Bu, apa wong biyen ki berkat mateng duwe dalil. Sedekah ki rena loro, siji apik mateng, loro apik sing entah sampean tuku wedhus dibelah, dibeteti, terus didumtah. Niku jenenge kurban. Kurban temen iki didum mateng apa entah? Lho pancen ulangi Kanjeng Nabi ki ngono kuwi. Nomor loro sedekah mateng sampean tuku wedhus dibelah, dibeteti, dimasak mateng, didumne mateng. Niku jenenge akikah. Akikah niku apik mateng, kurban apik. Lah wong Jawa tiru-tiru. Wong Jawa niku mboten nate ngomongne dalil. Wong Jawa ki senengane tiru-tiru agama. Wong Jawa ki apa patek ngomongne dalil to? Ora tau. Mula awake dhewe ket cilik diwulang, aja nglungguhi bantal engko ndak aja mangan karo turu engko ndak dadi. Lek kok atur ngono sak rumah sakit dadi ula kabeh. Niku piwulange wong Jawa, ora ngomongne dalil, lek ngomongne dalil malah ora payu. Le, aja nglungguhi bantal, engko ndak udunen. Wedi Pak cah piye. Mergo udun kuwi mlenting nanan kuwi lek kesenggol lara. Mangan dadi ula ya wedi tenan yo aku dadi ula. Lho apa tenan to wong lara udunen krana nglungguhi bantal sampean takok dokter, kok lak kowekel doktere. Lah wong Jawa mboten ngomongne dalil, ngomongne hikmah. Lek diomongne dalil malah ra payu. Le, aja nglungguhi bantal. Nglungguhi bantal kuwi makruh. Kula anake muni, makruh ya apa to ya? Ayah ya ora paham. Wong biyen ngono kuwi, Pak. Wong Jawa ki. Wong Jawa biyen ya lek enek wong lara nemen, lak disemantani ngene, anu lho Pak De, Kang Min lara lho. Nemen lho Pak De. Anu takonono, lahir dina apa? Akhirnya diomongnya, anu Pak De, lahirnya Rebo, teteh nonong, sok Rebo lek mati. Lho Rebo mboten mati lho Pak De,
Anu takono netone apa? Netone rebo paing sok lek mati. Lho wong Jawa ki senane ngono kuwi kok duwe ilmu titen ngono kuwi tiru-tiru Nabi. Kanjeng Nabi ki lahir dina Senin, sedo ya dina. Kanjeng Nabi ki lahir Senin, sedo Senin. Alah, paling umate ya lahire karo matine ya pon. Wong Jawa, ngono lho. Dadi wong Jawa ki senane ngono kuwi. Lah wong Jawa ki mbagi sedekah ya loro, siji mateng, siji sing entah dikelompokne karo wong pagu jenenge nglayat. Nglayat iki nggo barang mateng apa barang tah? Cara nglayat nggawa soto sak manci oleh apa ora? Oleh wong soda. Tapi ning pagu gak usum. Ning ndi yu nglayat nggawa apa? Soto. Wis pirang dina lek mu pekok yu mulak ngono. Nomor loro becek, jujur tak takoni, teng mriki becek iki nggo barang mateng apa barang tah? Lho, wis gendah to. Cara nggawa blendrang tewel oleh apa ora? Oleh wong soda. Tapi yo ora umum to. Arep ndi yo becek nggawa apa lah blendrang tewel seminggu ora kepangan. Lah karo wong pagu wis dikelompokne sedekah mateng ki jenenge Lah iki lho. Dadi berkat ki tiru-tiru akekah. Sing entah ki tiru-tiru aja kok rubah. Lah lho Pak Lukman, berkat iki sakniki ra kepangan. Lek ra kepangan aja berkati sing kok ganti. Mulai hari ini dunungno anakmu kon seneng mangan sego berkat. Omong ngono le, sego paling istimewa ki sego berkat lho le. Dimaem. Kelek munggah ning utek sampean dadi utek sing cerdas. Dadi daging sing barokah. Dimaem, diomongi ngono. Aja berkati sing kok ganti, tapi anakmu dunungno kon seneng mangan sego berkat. Sampeyan iki lek tuku sepatu keciliken rungokno, aja sikile sing diiris. Mergo sikil ki wis pakem. Sepatune gedhekno. Berkat ki wis pakem barang wis. Yo. Wis lek terus kok rubah entah. Ki isine mie. Mari didongani mulih digodhog. Lha kuwi dongane prayo leder niku. Tapi lek berkat mateng didongani kok omah langsung didahar jenengan dahar. Katut sak dongane mlebu teng madaran kula karo panjenengan. Lah terus kok kei mie terus kok godhog ngono iki. Dongane prayo. Terus enek sing takon, "Mosok Pak Lukman enek donga leder?" Mbuh, ora iso jawab aku. Bu, sego berkat nggih. Aja dirubah nggih. Aja ngrubah-ngrubah lah, aja ngrubah. Dibiasakan, ayo kembali ke tradisine wong biyen. Niki penting. Engko lek wis berkat ilang, wah ilang awake dhewe di panganan sing paling barokah. Ngono lho. Bu, berkat panggah mateng. Mula anak kula iki kerep kecilik. Kula mulih undangan sewon, kula nenteng kresek. Bah berkate nyo. Lho kok lengo klentik ombenen le, aku yang ngono. Kila ibu-ibu kila. Berkat panggah mateng. Becek panggah ngono lho. Nglayat ya panggah ngono lho. Aja dirubah nggih. Ora usah gampang ngrubah-ngrubah. Ngoten lho. Kok enek neh, Pak. Yasinan iki ya dirubah iki saiki wis enek, Pak. Dadi ora diwehi mangan. Sing nampa giliran iki kon ngijoli dhuwit. Kuwi enek ya. Nang Blitar enek ya Allah. Alah, kok kei panganan paling yo akhire yo mek ning WC. Wis karuan dilumpukne ae duwite kena ge tuku keramik luwih langgeng. Lek ketok lek ngene iki ya kaya iya. Ning jane lek jenengan sadar tenan maca kitab Ikhya, sedekah panganan ki mulya. Sampe nek sir sedekah dhuwit sedekah, aja sedekah panganan kok ijoli. Aja. Panganan ki sedekah panganan ki mulya lho, Pak. Sampai enek dawuh nika. Wong ki lek gelem sedekah panganan niku didohne saka neraka. Enek dawuh ngoten.
Man at'ama akhahul muslim syahwatahu li haramallahu 'alan nar. Sapa wonge gelem sedekah panganan, mongko diharamne mlebu neraka. Kok sembranakne lho panganan kuwi. Mula aja kok ganti. Nabi sing entuk gelar Al-Khalil niku nabi sinten? Nabi sing entuk gelar Al-Khalil Nabi Ibrahim. Nabine Allah ki 124.000. Sing 313 nabi plus rasul, wong pagu mek kon ngapalne selawe, ngene rata-rata ora. Sing ngapal dhisik dhewe karo keri. Nabi sing dhisik dhewe nabi, keri dhewe nabi, tengahe bolong. Nabi ini Allah 140.000 sing entuk gelar Al-Khalil ki mek sitok Nabi Ibrahim. Sahabat sampai penasaran. Anjing Nabi, kok namung Nabi Ibrahim sing entuk gelar Al-Khalil? Napa kehebatane Nabi Ibrahim? Nabi langsung dawuh, "Mattakhadallahu Ibrahim khalilan illa li'it'amihi at'am." Nabi Ibrahim entuk gelar Al-Khalil mergo Nabi Ibrahim seneng sedekah panganan. Iki lho. Mula yasinan aja dirubah. Sedekah panganan iki ganjarane ngene lho. Kula bayangne cara yasinan ora usah maca yasin, ora usah tahlil, mangan tok kuwi mening kok. Jadi ketua yasinan ngumumne nuwun sewu mulai malam Jumat ngajeng niki kesepakatane mboten usah maos tahlil, mboten usah yasin, mboten usah tahlil, mangan tok. Akhirnya malam Jumat kabeh teko, segone ditokne, sing di omah monggo sejamawan katuran dahar kanthi disekecakaken. Mari mangan enek sing muni nuwun sewu malam Jumat ngajeng manganane teng daleme sinten. Wi mening kok. Apa ngono ae? Sok ben malam Jumat madang tok ae. Mula aja digan. Ayo sok ben menyambut Ramadan, sedekah panganan mateng tetep jenenge unggah. Megeng, mriki lek ngarani napa? Megengan. Kuwi mulyane Ramadan teko marem nggawa berkat mateng. Engko didongani bar ngono terus digawa kondur. Wis niku tradisi makan itu aja diilangi. Niku ganjarane gedhe. Bu, berkat yes engko kuwabeh mulih wiritane kuwi ae berkat mateng mergo kuwi termasuk cara bahan bakar pertama niku istimewa mergo enek dongane nomor 2 halal. Ayo wis meh sak jam to. Lah kula munggah 6:30 saiki wis 7:30. Wis, siji tetengeri wong bejo sing dipangan sing dimaem wis. Lek wis panganane halal, tandane wong bejo sing nomor 2 wa mujalasatul ulama. Wis, lek wis sing dipangan halal terus ngaji yo. Cedheka karo ulama niku maknane ngaji. Ngoten lho. Tetengere wong bejo sing nomor 2 dekat dengan ulama. Nyapa jenengan kan dekat karo ulama? Mergo ulama ki sing nggawa ngilmune Kanjeng Nabi, sing nggawa ngamale Kanjeng Nabi ki ulama. Wong nang donya niku diperintah ibadah. Nggih. Ngibadah ki dieling-eling syaratnya mek 2, siji ikhlas. Wong ibadah apa yang syaratnya mek 2, siji ikhlas. Ikhlas niku napa? Ikhlas niku ora butuh diakoni, kejaba diakoni Gusti. Sampe nek ngaji ora usah butuh diakoni wong sregep. Sing penting Allah ngarani sregep. Sampe nek butuh diakoni wong niku berarti jenengan gak ikhlas, mergo butuh diakoni wong. Wong urip, wong ibadah ki sing butuh ngakoni ki mek Allah. Bolak-balik tak aturi jenengan bene sampean diarani wong pelit bene, sing penting Allah ngarani Luqman. Sampeyan urip enteng nalikane butuhmu mek diakoni Allah. Urip ki sedih ki mergo nyapa butuh diakoni wong. Gek wong sak kecamatan Wates ki lho pira. Kabeh butuh ngakoni jenengan lelah sampean.
Bene sampean diarani wong wedok ra beneh karo sing lanang bene. Sing penting Allah ngarani enteng bebanmu. Wong sak pagu kuwi karo sing lanang wani. Kuwi karo bene. Toh nyatane sing adang sampean, sing umbah-umbah sampean, sing nyapu omah ya sampean, ngeterne anake sekolah ya sampean, sing ngedusi ya sampean. Kurang piye dadi bojo? Jam 12 bengi dijawil sing lanang, "Dik, oke." Awake dhewe kesel iki mergo urip butuh diakoni wong. Bene sampean darani wong lanang rapik karo sing wedok bene, sing penting Allah ngarani apik. Enteng wis. Toh nyatane njaluk omah sampean gawekne, motor kok tukokne, mobil kok tukokne, gelang kalung kok tukokne, binggel kok tukokne sak klintinge pisan. Saking sayange karepe sing lanang ki ben ngerti lek sing wedok metu krungu klinding. Kurang piye? Sampai sawah sak parine PND, tegalan sak tandurane PND. Tenang, omah sak isine PND. Dompet sak isine PND, kandang sak isine PND, sampai suwal sak isine. Sampai isine suwal sampean wehne. Oh, kok cek diarani ra beneh karo sing wedok. Yo bene. Sing penting Allah ngarani ben kuwi jenenge ikhlas. Aku iki ngaji ora butuh kok akoni penak ya kono, ora ya kono. Ora butuh aku. Engko wayahe leren aku ya leren, sampean muni terus emoh. Tenan, aku sok mben kok undang karepmu, ora kok undang aku golek nggen liya. Wong gen cek akeh. Nggih napa nggih? Aku tenang ngaji ngene iki, kok rekam karepmu, ora kok rekam ya. Kula ora tau di beban, Bu, ngaji. Lah aku nuruti karepe wong ya Allah. Kesel aku, kesel. Zaman muli terus moh wong sampean yo ora nyangoni ya. Enteng aku iki gak beban. Mergo mek butuh diakoni Gusti. Mula bolak-balik tak aturne. Ibu-ibu sing cek nom-nom, aja gampang update status. Wong update status iki wong sing butuh diakoni wong. Wong ning omah sepeda motor ora gablek, kok ya foto ning sandinge Pajero. Ben diarani wong lho wong saiki ngono kuwi. Nggih napa nggih? Lagi di rumah makan wong Solo. Padahal mek liwat tok terus foto. Wong zaman akhir iki sakniki lek butuh diakoni wong ta, Pak? Nggih napa nggih? Lagi pengajian bersama Romo Rai Lukman Safi'i. Ben darani sregep. Nulis Romo Yai kliru Romo Rai. Lho sing tukang update status jek nom-nom kuwi. Hei. Sing jek nom-nom iki lho. Kaya ibu-ibu ngene wis ndak duwe HP iki ngetoke. Aman. Nyek nom-nom. Nek ngene aman. Hei, aja gampang update status. Grek penyakit iki sapa ae, Bu? Ora wong biasa, ora bunyai. Lha jenenge umroh lho digawe status. Terus kowe iki umroh iki butuh diakoni Allah apa butuh diakoni wong liya? Lek diakoni wong liya, tek. Lagi di dekat Ka'bah. Mula kula nembe umroh karo bojo kula tak mengi aja pisan-pisan update status. Aku donya akhirat gak lilo. Kiai kok. Lho nggih pisan rong tau update status bojo kula iki. Mergo ibadah kok ge status, berarti ibadah sampean ki butuh diakoni wong. Lek wis butuh diakoni wong ki bahasa kasare jenenge selingkuh karo Allah. Lek sampean selingkuh karo Allah, Allah mau nampa. Hei. Aku ki urung tau ngaji tak ge status. Entek. Aku ora butuh kok akoni, sing penting Allah ngakoni. Lek Lukman ki terus ni perjuangane Kanjeng Nabi. Selesai, Pak, enteng. Enek kene tukang update status. Wonge teko yoan. Sik jajal kacamataan ora wonge.
Aku pengenane muni wong iki kacamataan apa ora lho kok sing kacamata cowok poti kabeh. Nggih napa nggih? Foto profile ngalung serban. Ben diarani Kia. Profile rangkul-rangkulan karo sing lanang. Ben diarani keluarga sakinah, mawaddah, warah. Padahal bendina gembira. Kuwi lho wong tukang. Wong teko. Ya nek sing batin lha iki to wonge. Bu, ibadah ki sing ikhlas, aja digawe setah. Mula wong ki lek bolak-balik ganti profil niku wong sing butuh diakoni wong. Wis, ora usah tersinggung. Mula kula mulai duwe WhatsApp sampai saiki nek pirang-pirang tahun rung tau ganti profil. Lah nyapa? Mergo ora iso ganti. Aman. Hei. Aja gampang-gampang ganti profil nggih. Mula sampeyan nek duwe WhatsApp nomor kula sampeyan takon Pak Imam, panggah ket biyen fotone anak lanang loro kula. Gejer Mas Bupati, digawe profil, ben diarani wong penting, cedhek karo Bupa. Teko to wonge? Kok gaya. Kuwi jenenge ora ikhlas, padahal awake dhewe wis janji inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Salat kula, ibadah kula, urip kula, mati kula Gusti namung butuh jenengan akoni. Selesai wis. Wis mulai saiki urip ora usah dige beban. Penting diakoni Allah. Bene sampean wong ora sregep diarani wong ora sregep jamaah ben. Sing penting Allah ngarani sregep jamaah. Nek nuruti lambene wong kesel. Genah. Ah, ibadah ki syaratnya ki duwe ikhlas. Ikhlas ki gak butuh diakoni, kejaba diakoni Gusti. Wis sampeyan eling-eling. Dadi lek awake dhewe melangkah melakukan ibadah, kok ning manah jenengan duwe muni, aku ben diarani sregep. Kuwi jenenge sampeyan gak ikhlas. Nomor loro wong ibadah ki syaratnya kudu padha karo tata carane Kanjeng Nabi. Salate awake dhewe bener lek ikhlas tur padha karo Nabi. Puasane awake dhewe bener lek ikhlas tur padha karo posone Nabi. Lah awake dhewe ora tau pedhok Kanjeng. Lah terus piye roh salate Kanjeng Nabi? Sitok melu ulama, nderek ulama. Ngono lho, Bu. Mula ning donya butuh ulama krana ade diperintah ibadah. Ibadah kudu padha karo Nabi. Lah carane padha karo Nabi, padha karo ulama. Lah ning akhirat awake dhewe ya butuh ulama. Mergo sok ning akhirat niku sing iso kena dijaluki tulung. Niku dawuh Kanjeng Nabi 3. Yasfa'u yaumal qiyamah salasah. Sok ning akhirat sing iso nyafaati ki mek 3. Siji ambiya, nomor 2 summal ulama. Mula awake dhewe kon mencintai ulama mergo ning akhirat butuh ulama. Lah nyapa ning akhirat butuh ulama. Ning akhirat ki wong sak alam donya sok kumpul yu. Sama nek ning kono budal dhewe ra teko nggen. Wong ziarah Wali Songo lho melu rombongan. Sama iso tak sangone 5 juta budal ziarah Wali Songo. Ora teko nggen. Sampeyan ngendangi dulure ning rumah sakit Karangmenjangan niki. Mek diomongi lantai 6 nomor 26 ruang anggrek. Budal dhewe ra takon sapa-sapa. Tak jamin mlebu kamar mayit. Sampean umroh kok budal dhewe, gak teko nggih. Apa meneh haji ora melu KBIH. Kesasar, Pak. Padahal ning Mekah mek 6 juta wong. Lah sok ilek kiamat ora mek 6 juta wong sak alam donya kumpul. Mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Paku. Sampeyan budal dhewe, gak teko nggen. Lah ning kono sok sing kena dinunuti jenenge Allah. Wis, mula jeneng Nabi dawuh, lek wis sregep, lek wis pangananmu halal, aja adoh karo ulama. Mula ayo melu Nahdlatul. Melu NU niku melu ulama. Jangan katakan ndak NU-NU-an. Ora lho, sok lek mati ki sing diandalne apa to jane awake dhewe iki lho. Arep ngandalne salate kadang ya Allah, salatku lho koyo ngene.
Duit 10.000 tak golek ora temu basa salat lah kok kelingan. Yo golek duit 10.000 tak golek ora temu basa salat zuhur. Walau bolin ya Allah tak bayar pindang ya kayak. Ya apa ora? Salat kadang salat lho ibadah, lesane maca Fatihah, batine ki ngrasani ngarepe ki ya iso. Maca Fatihah, bismillahirrahmanirrahim ngarepe ya Allah, sugih rukuke kok kaya ngono. Ya Allah jamure ting tlecek adik ngepir pisan. Sugih tupakane rodo papat omahe tingkat tuku rukuhe kok ya ora kuat. Walau bol. Ya ora. Arep banggakne sedekah ya bolo-boloan. Gelem becek iki mergo ketumpangan. Becek ora yu kirim men aku mantu dek ora ngetok kok. Yasinan pendak malam jemuah. Bar yasinan ngeteri tanggane. Kuwi sing diteri ora sing dek malam jemuah kaya ngeteri sampean to? Anake muni Bu griya ngriku mboten diteri nduk, kono kula ora tau ngeteri rene. Awake dhewe ora ngono kuwi ta? Yasinane kadang yo ora nyang. Napa yo ora nyang? Lara ye ora. Enek tamu piye ora? Rewang ye ora. Meterne anakmu ning pone yo ora. Lah nyep ora nyang sudik mendheke winginane ning nggenku yo ora nyang. Ibadah kaya ngene ya. Wes, melu ulama ae lho, jadikan kebanggaan ikut wong kirik lho melu ulama lho mlebu swarga. Enek kirik namine Kitmir, melu kiai jenenge Ashabul Kahfi sok mlebu swarga. Enek khayawan sing mlebu swarga niku jenenge Kitmir. Kitmir niku kirik, Pak, tapi mboten najis. Mergo melu kiai Ashabul Kahfi slamet akhire iso mlebu swarga. Kuwi kirik lho melu kiai mlebu swarga. Kirik. Mlebu swarga mergo melu kuwi iki golek bojomu takon Bu sing ngaji ning masjid sapa Pak Lukman apa judule wes lek pengen bejo sarunge melorot lah piye sampean yo nyawang engko yo lek enek wong benakne sarung rada dingkluk ngono to wagah menteleng ngene. Lah lek ora tak unjukne ora ya malah ceblok malah dadi geger iku. Krungu ora Nukman nyanyi anunge cepot. Bu, derek kiai nggih. Derek ulama nggih. Nek wis panganane halal sing sregep mula lek nyekolahne anak aja golek pendidikan sing ora dirintis karo ulama. Ngoten lho. Sampeyan nyekolahne anak golek sekolahan sing ning kono dirintis karo NU, MI, MI-ne, NU. Niku ulama sampeyan sekolahne anak ning MI sampeyan padha karo melu ulama lho. Golekno TK sing tekane rintisane lho ngono lho. Saiki pendidikan tenan yo. Tenan saiki zaman wis kaya ngene 10 pelajar putri di kota besar 6 wis hilang keperawanane lho. Sampeyan iki lek tidak ning kutha gedhe nek cah 10 mulai sekolah kuwi sing 6 ora perawan, sing pawan perawan. Niki survei niki. Mergane apa? Salah nyaleh pendidikane anak. Anan. Sakniki niki masyaallah lek ning Blitar ya alhamdulillah. Ngapunten. MI iki wis luar biasa. Untuk 3 kelas banyak orang yang sudah sadar. Pendidikan anak iki aja kok dohne saka ulama. Lek saged sok putrane dipondhokne. Dipondhokne mergo mondhokne anak iki siji salate mesti terjaga. Sampeyan eling-eling. Anakmu ki lek ning pondok wis rasa mikir salat sampean. Ora kok dele pondok playon mek salate tok. Tapi lek kok titipne ning pondok rasa mikir salat ben dupeni kiyaine sampean ning pasar tenang, ning sawah tenang, ning kantor tenang, ning luar negeri ya pondok cedhek karo kiai. Lho. Nomor 2 anak ki lek ning pondok untunge apa niki? Keluyurane terkendali.
Anak ra kok pondokne kok cekeli motor kok cekeli iki. Tektung kowe. Tenan. Kula niki pendak malam Ahad ngaji luar kota, begitu masuk Blitar, malam Ahad. Cah nom breng-brengan. Cik usia SMP SMA kula mek batin kuwi anake sapa? Lah nyapa kok iso kluyuran mergo ora mondok, wis. Nek ning pondok ora kluyuran mergo ning pondok gak oleh nggawa gak oleh nggawa Wis to, pengen selamat, wis to, aja kok dohne karo ulama. Carane pendidikane anak ya aja kok dohne karo ulama. Ayo mon. Nomor 3, anak iki lek ning pondok untunge apa? Iki oleh barokah dongane kiai. Donga sing paling ampuh ning anak iki dongane bapak ibuke. Sampeyan iki lek dongane anak dawuh Kanjeng Nabi kaya oleh nabi ndongakne umate, cespleng. Tapi doa panjenengan akan tambah sempurna lek ditambahi dongane kiai. Mula rasa kaget Pak, ning Pagu kok enek bocah ning pondok ra tenanan, basa ning Pagu dadi tokoh agama. Apa faktore? Oleh barokah dongane kiai. Aku lek ngomong ning mondok iso ra tenanan, kitab kebek sitoke ra duwe kok, Pak. Ning hari ini kok sombong mboten gak ketang ngimami tahlil payu, Pak kula. Niku barokah dongane kiai. Aku ora mondok ra entuk dongane kiai, Pak. Krana mondok ning Jampes oleh dongane Mbah Yai Malik, oleh dongane Mbah Yai Masruhin. Alah gak kita ngimami tahlil payu. Sakniki aku nang rono-rono diundang ngaji ke mergo oleh barokah dongane. Sampai nembe ngaji kok Hongkong. Lho ketoke sampean kok menteleng ra percaya. Aku ora sombong yo elek-elek diundang ngaji ping teng Hongkong wis tak itung ping pisan. Niki mergo barokah dongane. Nih, pondokne ben oleh dongane kiai. Sekolahane milih sekolahane kiai. Lho iki mbiyen iso lho karo Mbah Ridwan didongani mriki Pak. Ya Allah, bumi ini jadikanlah bumi barokah. Bumi ini jadikanlah bumi yang tempat pendidikan. Jadi dengan dongakne sing mondok ning kene sekolah teng mriki dadi anak sing saleh-salehah. Sapa ngerti? Sekolahane NU mawon nggih. Sekolahane NU berarti sekolahane kiai. Sekolahane kiai berarti sekolahane ula. Tentu. Nomor 3 wong nilai mondok siji. Oleh pun cukup 3 siji. Lek ning pondok salate terjaga. Nomor 2 kluyurane terkendali. Nomor 3 oleh barokah dongane kiai. Ayo mon. Wis anak-anak kita kasih makan halal. Yang kedua jangan jauhkan dengan ulama. Yang terakhir tandane wong bejo ki Pak hubungane karo Isra Mi'raj. Wassalawatul khamsu ma'al imam. Lek salat gak tahu dhewe. Lek wis panganane halal cedhek karo kiai terus ibadah. Lah ibadah sing paling utama niku salat. Lah salat sing paling hebat niku mek salate wong jamaah. Aja salat dhewe. Wong nek salat jamaah dituku borongan, sing didelok imami. Kok imami khusuk kabeh dianggap khusuk ditebas 17 derajat. Lah imami enggak khusuk, piye kat imami mboten khusuk Gusti deloken makmumi. Lah enek sitoke sing khusuk, kabeh tak anggap khusuk tak tebas 17 derajat. Piye kat makmume kula tingali Gusti nyitno piye kat blas. Masjid endi to? Al-Falah. Lah nyapa mboten gak enek sing khusuk. Niki kabari pantune kepangan wereng. Imame sak makmume salat mek mikir wereng. Akhire malaikat ngalih, "Arep endi kan? Ajeng kula busek salate." Lah nyapa? Mboten enten sing khusuk. Aja. Pripun Gusti? Panggah tulisan 17 derajat. Loh, kok ngoten Gusti? Al jamaatu rahmati. Sapa sing gelem jamaah ning Masjid Al-Falah kuwi mlebu nang kasih sayangku. Wis tulisan 17 derajat. Iki lho. Sampeyan percaya kayu niku sak kilo payu 5.000. Lho napa enten Pak Lukman enek syaraté sitok gak pisah karo rambutan. Kayu ki lek gak pisah karo rambutan regane padha karo sampeyan ning pasar Wates enek bakul buah, enek rambutan digantung. Mbak, rambutane pinten setunggal kilo? Gangsal 1000. Terus sampean muni niki rambutane tok napa sak kayune? Bakule mendelik sama ngomong apa kemu. Ya sak kayune, kayu ki lek nemplek rambutan regane padha karo rungokno yu, ora trimo kayune, sak semute payu didol. Pokok semut gelem nemplek.
Derajate Lukman karo sing ngrungokne iki derajat kayu, derajat semut. Lek pengen payu larang nemplek ora rambutan. Masjid Al-Falah iki dadi rambutane. Mergo masjid ki Baitullah. Baitullah ki daleme Allah. Sing marakne dituku larang sampean salat ning kene dadi tamune Allah. Paham kayu-kayu semut-semut? Aja salat dhewe, ayo jamaah. Mergo sok ning akhirat sing didelok pertama salate, Pak. Kok salate genah kabeh dianggap genah. Kok salate apik kabeh dianggap apik. Lah salat sing apik niku salat sing Mula jeng Nabi lek meseni wong bejo iki sing salate bareng imam. Sampe nek salat dhewe kudu khusuk. Lek khusuk mek sak derajat, ora khusuk malah min. Ayo jamaah. Kula balik tak critakne. Wong ora jamaah ki jane resikone abot. Wong Sayyidina Abu Bakar nate nyolati mayit, pas disolati obah. Mari nyolati jenazah Sayyidina Abu Bakar dawuh bat udarana taline jenazah urip neh. Tali dhuwur judari, tali tengah judari, tali ngisor judari. Dibuka brak. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tibane jenazah niku dikrokoti ula. Tibane sing obah dudu jenazah sing obah ulane. Spontan Sayyidina Abu Bakar bat golekno kayu tak gepuke ulane cali kayu. Ula ajeng digepuk lah kok iso nyebut asmane Allah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Abu Bakrin lima taktulunani. Abu Bakar duding ulon ini. Nek duding berarti ngene lho ulon ini ndase ngene. Kok ngene ndase. Ngene wong ula kok ngene ula iki. Abu Bakar enten napa jenengan arep mateni kula? Innallaha amarani an u'adziba lahu ila yaumil qiyamah. Kula didhawuhi Allah kongkon ngrokoti jenazah iki sampai besok dina kiamat. Kon nyiksa jenazah iki sampai besok dina kiamat. Koplok Sayyidina Abu Bakar. Lajeng matur, "He ula, apa salahe jenazah kuwi? Kok sliramu diperintah kongkon nyokoti nyiksa sampai besok dina kiamat?" Salahe sepele Sayyidina Abu Bakar. Apa salahe? Niki biyen nalikane urip nang Blitar, nalikane urip nang Pagu, idza sami'al adzan la yaji'u ilal jamaah. Tiang niki biyen nalikane uripe bendina krungu swara adzan tapi ra budal jamaah. Krungu adzan ra budal jamaah, sok lek mati dicokot. Krungu adzan panggah cangkruk ning emperan ra budal jamaah, sok lek mati dicokot. Masjid Al-Falah enten spekere napa mboten? Dukno ae. Timbang wong Pagu akeh sing dikrokoti. Bu, Pak, bijing jamaah nggih. Mengke zuhur jamaah nggih. Sing kene ya ning kene, sing kono ning kono. Lek tanggamu gak jamaah, aja dilokne Bu nggih. Wong krungu adzan kok panggah ning emperan, sampean budal jamaah. Karo muni ngene, ula. Krungu adzan delok TV ini dipateni Bu nggih, budal jamaah. Lek anake muni, "Bu, pendakane adzan kok dipateni napa to Bu?" Jawaben, "Ula, Nduk, ula." Bu, kok krungu adzan zuhur rek bapake turu digugah nggih. Dipideti pupune aja ula kok ula. Pupune kene dipijeti ya, zuhur ya, jamaah. Kok ora tangi munggah ning pupune kene. Ya, zuhur jamaah ya. Kok panggah molet munggah rene yo. Bu anten ya, ula ya, ula. Lha kok sing wedok malah jerit kok ulamu to sing tangi ya. Bu, Pak, jamaah nggih. Sampeyan lek pengen bejo donya, bejo akhirat, ayo lek salat aja dhewe, lek salat ma'al imam, ayo jamaah. Intine Isra Mi'raj niku nampa perintah salat. Mula salat itu paling istimewa dibanding poso cik mulyawan salat. Poso Ramadan ki wajib tapi gak kabeh wong wajib poso Ramadan. Sing diwajibne mek wong waras-waras tok. Lek sampean lara oleh ora poso Ramadan. Mula sok Ramadan lek pengen ora poso dadi wong. Mula sok Ramadan lek ning Pagu enek wong kok isuk-isuk rokokan karo ngombe kopi, aja dilokne pancen kuwi wong. Bedane kaji kudu sugih. Kaji ki wajib tapi lek melarat gak oleh munggah kaji. Mula lek pengen ora munggah kaji dadi wong. Omahe tingkat tumpakane Pajero kok durung kaji berarti kuwi wong. Pak Imam wis kaji napa dereng?
Dereng berarti Pak Imam wong. Iki sing rawuh rata-rata wis kaji napa dereng? Berarti rata-rata sing rawuh wong termasuk Pak Lukman yo urung kaji, berarti Pak Lukman yo beda karo salat, Pak. Sugih yo wajib salat, melarat yo wajib, lara yo wajib salat, sehat yo wajib. Iki lho. Utamane salat. Beda karo poso, beda karo kaji, luwih mulya salat. Tapi mosok kabeh wong wajib salat Pak Lukman, panggah enek sing dipenging sitok ya ki wong gendeng. Lek gendeng dipenging karo Allah salat, mula lek pengen gak salat dadi wong. Mula lek ning pagu enek wong lanang ra tau Jumatan, aja kok lokne pancen kuwi wong. Pak, lek tanggamu ra Jumatan liwat karepamu ki wong gendeng liwat, ki wong gendeng liwat. Bu, lek anak sampean takon, "Bu, ayah kok ora tau Jumatan to, Bu?" Jawaben ayahmu wong. Iki sing ora tau Jumatan batin cangkemmu ngono. Lho menungso ki lara salat jan wis ora ning bedane karo wong gendeng. Bu. Bu. Pengen diarani wong gendeng apa wong waras? Wis salat to. Jan ra ning bedane. Karo wong endeng. Hei. Salat nggih. Rewang, maghrib, mulih, becek aja pas susumi salat. Eling-eling. Maghrib denguk budal becek. Kuwi sing rewang dik salat. Mula lek mantu dikai tulisan. Maghrib kae gawe spanduk sing gedhi untuk sementara becek ditutup. Buka lagi setelah salat Isya. Piyuh amplop pira sing ucul ki engko. Ya Allah meh sak jam setengah. Ora krasa lho mulai 6:30 sampai jam 8. Ya Allah ki enek sing urung tak terangne lho iki. Ngomong Isra Mi'raj jeung Nabi petuk sapa, nyapa salate kok kari 5 wektu padahal 50 wektu. Wih, jane mening tapi kok wis awan. Apik iki lek diceritakne. Ki apik sing arep tak omongne iki lho timbang mau. Piye diterusne? Jam 8 wisan. Ki apik lho iki. Piye apa sok ben ngundang neh ngene ya. Pun mugi-mugi barokah pengawasan sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Maringi sehat jasmani rohani, ditebihaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengawasan enggal saras. Sedaya sing rawuh kagungan rezeki jembar halal, rezeki kathah ugi barokah. Kagungan putra-putri solih-solihah. Muga-muga sing rawuh enggal saged tindak Mekah Madinah. Muga-muga sedaya sing rawuh pinaringan husnul khatimah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dzata bainina wa hdina subulal salam wa najjina minadh dhulumati ilan nur wa jannibna al-fawahisha ma dhahara min batan wa barik lana bi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina ya Allah khususan khusus zuriyahipun sedaya piantun ingkang hadir wonten Masjid Al-Falah ingkang hadir wonten majelis pengaosan menika ya Allah wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim Allahumma inna na'udzubika minal bukhli wal kasali wal harami wa ardhalil umuri wa azabil qabri wa fitnati dajjal fitnatil mahya wal mamati Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kemawon ngapunten ingkang kathah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.